kang paringi adipati dhewe kosa kang bon kadingane raja pating terutang pating keten balkan Nirpanda Raka ditiwanci wayahe mangsa kasama ngene kok mangsa wancine gara-gara ingkang dipun aturaken wujuding jumedul kula kawaca kalih inggih samenika Ditya Nala Indra kaliyan Ditya Nala ingkang sampun keparing wonten samadyaning Taman Sari Raja menapa dasa nunggang Kyai Balatara eling-eling prajurit Kajana Batur ning Sekti Mandraguna Jaya Palungguh titisaning para dewa medha saking Taman Sari Jumedul wonten adyaning Kegaton gawe
ora petuk aku sih tak sering ndase tok gatot. Ndase anyar ndase. Pancet ndang. Ya blangkon sing rupane kaya sual cecek apa jenenge museum. Dadi to. Dino. Aku yang gumun. Bengi dagel ning Janger. Apa nih jarang. Masalah jenenge blangkon rupane kaya calek lho tangrane. Tuh, yo ngono digawe. Aku sing wasi lho kok isin nek gawe ora isi. Isin. Ya aku ra ngono. Cepat tembangmu. Iki piye? Tunggal. Tunggal ya. Mas Azuri, badan itu ya.
Yo, biaya. Masaku kok. Sering. Sir. Air aki apa sir? Mbak Cita. Yo jajalan sih tambah jajalan sih. Jajalan lho. Gayamu lah gayane. Alah sok dateng. Alah. Mata duitan. Nafsu gede barengan. Iya. Ayo tak bareng le, bareng. Dibareng. Oh, enak-enake lho kowe motor apa hilang petane ya Allah. Kowe sesuk dicelake dari tanggapan. Dirongsen sik. Engko parut-parutmu enek orane wae kaya rebus ae bodo. Awan bengi kok petuk ambekane ngono kuwi lho aku. Mesake. Ya iya. Tenang.
Apa nih? Terus Wes pelan-pelan. tak Mak saweran mak, gatot saweran mak. Aja. Golek saweran. adekku batot iki kok kaya ngono ciri awake rasa lho. Lho. Lah iya. Rasa lho. Mak kan nyawai. Tak. Awakmu ya sik duduk. Heeh. Ya Allah. Lah ya to blangkon ya dibandani anyar. Rupa ya gak nguciwakne. Nek kok ora payu-payu wae gumun. Ya Allah. Golek asisten. Sok malam Jumat lagi marane ngomong tak kumbali le. Gawa gula 5 kilo rokok sapres karo kebo sak pasang ya. Heeh. Domone ya. Tenan. Lho kene Ana wedhuse barang. dukun andi. Piye iki berarti Oh, duel. Yo perangan ya. Dudono tapi delamu. Yo. Delok ono ngene lho ngene iki. Ya ya ngono. Elek. Celak rono. Tau wong iki. Apa-apane golek bae menir. Was, sing susah dalan gak iso ndok. Yo. Batis. Batis. Ya ho. Ae. Ho. Yo. Jurus kere yang ngono kuwi lah. Ya gak boleh banget dibangu ngene ya. Ucap sintor ya. Awas, yo. Wah, iki asik. Oh, sepi hati terate. Yo, rapu-rapu. Mas, alah. Mbak, keplakan dase. Kok sabar men lho. Sepatu cepat keploken cepet dase. Yo. Mas, yo. Mas, yo. Ayo. Matane yo. Mas, yo. Mas. Terus. Operangan terus. Kalah lagi. Apa lu mau naik pakai nangis ini? Gembek. Hei. Ya kok gaduh di musuh sih lo. Hei. Kok ya awake dhewe. Ya Allah. Apa-apa terus lagi sembilan. Belas. Yo, ganti. Oh, ganti ya. Pokoknya apa orang salah tempat kok ganti.
Lah masih dadi waktu prone iki kata. Goblok lho. Ya sing keprone iki gak asli mosok sing dadi mbok keprone lho iku wale. Wale ku goblok. Wale pangat. Rumah saku kok iki. Halo. Oh, kesabaran. Jajal. Jajal ki datang kok dadi terang kaya ngopo jajal aku pengen ro. Katok dadi lho ngopo. Oh, jajal. Yo. Yo. Ini kelebihan anu, setan sing matine kena setro. Heeh. Dadi ki sing tekan sing serem. Orang keren sih. Lapor jarang tadi dia mau nangis oh gak bergolor oh mergo gak sing awet Kayak sontek kok bengi. lah kok gue sontek kok bengi barang iki lho lha kok ngomong golek sapa kuwi golek sapa golek sapa Dobong ya le saiki wong dapetan duit bacane ndi rame angel golek sangaran saiki kowe wah tenang Lah iki lho metu iki lho. ya benar iki rasane wong dadi asik dadi dicakok dadi nyakok kowe ini pelajaran pertanyaan ya iseng-iseng lho. Kau itu prakelingan karo aku. Oh, bukan batet dapurmu. Musik. Apa? Kok musik? Musik. Lagune dhewe. Sri. Oh, Sri. Kok sasir. Kowe iki cek belum Sri, cek belum tarik dulu. Ngene ngene. Apa sur? Berarti sasir to. Oh. Piye? Kendane agemu ya megawe. Wong dhuwur iki menang ganteng seragame resik-resik nek lebak salara menang kowe le. Ya Mursid itu ada berbeda kok kene iki mau lho karo mboke pengibutan kabutan gitu. Kok angel to jane. Gak kira-kira centenge apa bablas mengisor gitu. Oh kok aduh. Piro kok kelas iki piro? Apa kuwi? Kok kaya ora ngono to nek. Biru piro? Raku. Iya.
langsung tenang kok. Ya apa boleh siklet dawa kok ya. Dawa. Siklet dawa sing sotane malang. Ya disambung. Ya pinter kaya. Lebu ayo. Samane sik rombet sak lebu.